gawane hadiah diraketang meja kursi pol mari. Mukiti ngono biyen tau krungu-krungu jarene iki wis game over entek slamete. Dongdonge malah saiki ketoke sukses nang Kalimantan. Dulu biyen bocah iki ora gotro ora memper blas. Sekolah paling goblok dhewe bendina dikeneki hukuman karo guru, saiki kok malah dadi wong berhasil. Iso nular nang kanca. Tapi yaene kok gung teko-teko ket mang wis pirang-pirang jam kok panggarung enek ngetok storine porat caki mang. Iki apa iki? Wirawiri neng andinge kabilator iki. Aduh. Gantok. Konco lawas, golek-golek nang angel. Diwang dileput ndut koyo ngene. Serlok diris loke nandi ande kek. Mosok kae serloke. Jalak paranane bener kok gak? Nah, iki serloke iki. Wah, tapi wong enak. Mesti wong. Masya Allah, lagi apa wong bae? Aduh, iki ne bae. Nanti, Bang. Urane suwi. Aku nang embong piye? Petukan sapi gak iso mlaku. Lha nyapa? Aku bingung golek ambulan. Lha nyapa? Iki sapi iki nang rumah sakit. Sapine arep gone rumah sakit, mergo arep bayi kuwi. Sini aku cepet malah gak oleh sinyal. Ya wis rada ngopo, sing penting awake dhewe saiki wis petukan. Ya engko muga-muga lek sapine kuwi wis anake sok gedhe, seperti sir karo awakmu. Lek wedok. Oh, ya tapi aja sapi to, Pak Ndut. Lho, maksude iki dikekne awakmu karo sing duwe sapi. Aku krungu mak selenting iki jare saiki bismu lho enek 200 aku krungu-krungu. Piye bener? Bener. Omahmu barang iki enek 12 tingkat kabeh kuwi ning kono. Alhamdulillah. Bojomu omonge enek 4 kuwi. 5. 5? Heeh. Kuwi ya wong kabeh. Duk. Jim, bangsa lembut, tuyul. Ya lah teko tenanan kaya emosi. Ya menungso to, Ndut. Wah. Padane anak kucing jane. Maksud kuwi cuma guyon. Ya pantes ae lek ndelok sugihmu mblegedu kaya ngono cara bojo 4 5 ya wajar ae. Sing penting panggah iso rukun. Heeh ta?